Desa Budaya Tayuban. Selamat menyaksikan. Ucap kacarito Prabu Ataswara angawe Parwadya bala raseksa sulak bawanira pindho parwadandani. Kang Syamyo Madali Lertatit Wileting Godo Om Om Patrilo Droyakso. Inge Sinuun Kepiak Nopor Wadyo Bolo Rasekso Podo tuturi lakuku ngolait Bertari Sri dadi karwane ing sun patih kepyakno Parwadya bolo. Thank you.
Gusti sowan. Tumenggung Jayamardhapa sowan tanpa tinimbalan. Ana wigati apa Tumenggung Jayamardhapa? Pawarta ingkang kula tampi. Dewi Sri menika dipun singitaken dening Begawan Gembong tanpa sirah ing pertapan Kapuk Salomba. Keparat nggugu karepe dhewe. Budal pertapan Kapuk Salomba teh patih. Sendika. Kados pundi kawontenan negari Ngamarta kados mekaten Koko Prabu.
Wah, dilideng kakangku. Ojo meneng wae. Gage Wangsulana. Injih Koko Prabu. Ampun kendel kemawon Koko Prabu Ndwarawati. Duh, kadangipun Kakang Darmaji. Monggo sesarengan ngenyakan cipta mugi-mugi kawontenan saged padhang. Kocap kacarita dereng purna sami imbal wacana. Raden Prabu Kusuma, ajeng ngawu-ngawu Sudarma. Duh sinuwun. Sewu kelepatan agung ing paksami. Iya ora dadi apa, Ngger. Ana wigati apa sira sowan marang ingsun? Sowan kula badhe ngawuh Sudarma sinuwun. Banjur Sudarmamu sapa, Ngger? Mboten wonten liya kejawi Raden Janaka ya Permadi. Mulat Marori Sang Arjuna. Bagus Kang Kalebusana. Ing aja ngaku anake Janaka yen durung bisa mboyong Dewi Sri ana negara Ngamarta Prabu Kusuma. Pandito Kinaryo Wangsit Pindo Kumbangnya Semadu Sarining Tawang. Hing Hong Lata Langgar. Onopo Winimbali pun Bopo. Kulo badhe nyuwun pitulung Kanjeng Rama. Pitulung apa mesti bakal tak tulungi. Kula dipunaken putra Raden Arjuna menawi Dewi Sri sampun kundur ing negari Ngamarta Kanjeng Rama. Wis rasah kuatir. Betari Sri wis tak singetake ana pertapan Kapuk Salomba, Ngger. Keparat wong tuwa ora iso diajeni, ora menake Dewi Sri mati bareng tak wujuti. Sak tulito emel. Gandeng Betari Sri sampun kundur ing negari Ngamarta. Monggo suko pari suko. Iya Kakang Semar. Musik.
kanggo warga ing masyarakat Tayuban kabeh. Wiwitan iki pinangka pratandha syukur marang Gusti Kemahagung. Muga-muga desane dhewe tansah pinaringan, ayem tentrem. Tine bina dhateng sedaya rubeda lan pinaringan desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina adzabannar. Amin. Sak banjure ayo padha nganakke suka pari suka.